itu bilang seperti itu. Ini bukan klarifikasi loh, gengsi aku kan klarifikasi. Nyapo klarifikasi kok aku duwe salah karo awak. Dan aku iki tas jagongan. Mas Gibran tas teko kae. Lho Gus, yen kok mboten kalih Gus Kausar. Mboten niku wae rombongane benten. Kula ngaten eling-elingan untuk klarifikasi lho iki aku nek cerita karo jamaahku karo keluargaku. Nek kowe rasane ngrungokne ra usah paten ana HP-mu. Risih aku. Soda kok atusan ewu padha karo jutaan ewu. Kudu aku bihil hasanat. Dilipat gandakan. Mulane wulan rejeki ya godaane ya akeh banget. Apa neh iki era nyedeki pilpres karo pileg. Wae bangsa pil nek dawuhe Habib Umar Muthohar bangsa pil sing garai mumet. Iyo ta? Mengingat kula dikapan nika kan tas undangan istighosah. Ning dalem sepuhe Pak Jokowi, eyange Mas Gibran. Ning kono cetok Mas Gibran. Aku ki tanganku ora blas-blas sepurane, tanganku ora piye-piye, ora ngene, ora ngene, ora ngene, gak sorry. Duh. Ora kok aku netral ngono gak, sapa sing ngomong aku netral? Aku ora ngurus. Aku ora ngurus. Gelemen aku kok dikte. Aku gak kok dikte. Kula niki wegah didikte jamaah kula gak demen kula. Jenenge jamaah yo manut gurune. Lah kuwi santri bodho opo piye kok santri dikte kiaimu iki. Ngajimu itu kok bab apa? Mlakno kula arep dikomentari wong, gesida kok tangane ngene, lah kuwi lho arep ngatur aku kuwi sapa? Kowe arep ngatur aku ki awakmu sapa? Ngono lho, Pak. Ngoten lho. Wong kula niku lho kok diundang wong-wonge lekas ngatur aku. Aras-arasen kula ngaji. Lho kula bolak-balik takoni wong ngono. Napa Gus ngaji kok di aras-arasen aku yo. Baru kok dadak niki amplope Gus, dadak ketarane karo karo kemlelet ngelungne amplop. Alah peneh aku yo. Bulak balik tak aku ini balik ni amplop bulak balik. Lepas aku dikira pulau ini ngaji bulak amplop. Pulau ini paling gak seneng didikte uang. Jadi arep aku kisir tanganku tak ubah ni piye piye ni yo sak karepku. Neng sambang kape, kui ora usah melok tolol kaya uang sing ra tau ngaji neng ST. Jauh jauh hari sebelum fenomena seperti ini, aku wis weling neng awakmu kape. Neng kita awakmu turu. Le, duk, cah bagus-bagus, cah ganteng-ganteng, ibu-ibu, mak-mak ket mulai sing perawan sampai rondo. Iki nyedeki pilpres, tamumu bakal akeh. Akhirnya terjadi, yang pertama kesini, istrinya Pak Ganjar, Bu Ati, tak sambut tapi, Bu, tak ijazah inilah wayah ngaji, babe sholat tahajud. Nek pengen dadi, nopo? Orang ngono nek pengen dadi ibu presiden ibu negara dan amal niki lebih nyapor apa hujat aku muni ngono ya ora terus mari kuwi gang pirang dino tekon nek sapa nek putrane Pak Anies karo putra putrine Pak Anies karo putrine Gus Imin telu kan. Nah, teko niki. Ning kono, Mbak, sesuk nek dadi anake presiden karo wakil presiden aja lali lho ya dolan rene. Iya toh? Aku yo muni ngono. Wong ya teko kene disambut mbuh rene iki nggowo apa-apa, perang nggowo apa-apa kan ra ngurus aku. Iki diurusi sing nggowo. Nek isin yo gen dipikir. Ya ora? Wih ora enek apa-apa ya gue ger mbah berarti gusidam kosong iki gusidam kosong iki. Lah kowe iki lho ngerti jero atiku iki piye? Wong kowe iki ahli maksiat. Mari kuwi dikine aku diundang. Undangane ning kene pengajian dilalah. Tembriku enten putranipun guru kula. Kula niku nek nganggep Gus Kausar niku kan guru kula krana beliau niki putrane Mbah Nur Huda Jasuni. Di situ ada dua putra guru saya, ada Gus Ahmad Hasbi, ada Gus Abdurrahman Al Kausar. Nah, iki masalah guru barang iki kadang kan kok perdebatne to iki.
apa bener Gus Sugam iki gurune ngene. Gus Kausar ngene sampeyan ngaku-ngaku guru, apa ngaku-ngaku murid Gus Kausar apa piye mboten. Pancen kula ora tau diulang langsung karo Gus Kausar mboten nate. Tapi putrane kiaiku, putrane masaih-masihku, iki tak anggap guru ngono lho, Dul Kibli. Dadi cara kowe ngajimu karo aku novel ngene iki ya kok ajeni ngono lho. Paham to? Ngono ae baru kadang kok berdebat ning ngene-ngene sanuke iki Gus Sidam kejebak ngene-ngene kejebak apa? Wong diundang istighosah. Terus dilalah pancen tak jarak. Ketololanmu iki ben metu ning sosial media. Tak jarak. Ning akhir pengajian aku omong, tenang. Mas cawapres, ya ta. Ning mburimu enek aku. Wah. Lah kok geger sak dunya kayangan. Terus kowe iki lho nyapa? Lara apa? Semua sudah kalah karena uang. Idam kena uang. Duwe apa? Lah wong aku iki lho sapa-sapa tak tampa. Ge aku iki jauh-jauh hari aku wis apa karo Caca. Aku iki posisine sing ngopeni awakmu, Cah, sing ngasuh sampean. Ya ora? Nah kali akeh sing teko rene, baik itu capres maupun cawapres. Lah krana mungkin pialiane sing teko utuh pelakunya, utuh capresnya utuh cawapresnya sing pialiane. Barang iki tempuke kuwi. Sing cawapres e piye dunia persilatan. Muncul kabeh. Gus Sidam ngene. Sama sekali saya tidak bilang tangan atau gimana gerakan tanganku. Pomo ser aku gerakan ngene. Iki ansak sirku. Lah wong bareng kok empat aku kok kira PNS. Foto kudu ngene. Kapan negara bayar aku? Dan gini ku Barno aku kaya dik kapan kaya enek tau fotoku sing viral. Aku tahu foto arun ning Rina. Ning Rina ini nomor piro tau nomor pinter ning jina nomor 2 lah aku foto arun ning Rina ini nomor loro tau ning Rina ini caleg aku yang ngene. Aku yang ngene Gus foto ngeten gini aku yang ngentengan foto arun jibur tanganku yang ngene nomor 5 jibur. Terusnya apa? Terus barna enek bahasa ini barang bocah mendu-mendu kuwi sing ora tau ning ST kuwi. Wah, idami wis ngecewakne jamaah. Nek jamaah aku kecewa wong buktine ya panggah nyang kabeh. Awakmu ki lho sapa? Ngono lho. Malah tak WA-ne Israil kon jemput kowe murat marit deh malah. Lah bar kuwi lho. Jamaah ijab kecewa. Aku apa tahu mewajibkan jamaahku harus memilih nomor piro? Sama sekali tidak. Jadi aku ini kebranding wis gue gerning dunia persilatan ini. Aku ya guyu ae. Margono karo badal ning warunge ini. Wah, rame Gus niki. Iya kuwi lho. Dadi kowe ning kene iso ngerti bocah sing goblok karo sing ora ngerti ae. Barang nek sing macak pahlawan wis rumangsa mondoke puluhan taun ngono. Kula niku namung kecewa kalih bahasa terakhir Idam. Lah kok kowe kecewa iki lho, kowe tau kepentingan apa arahku ngono lho. Kok kowe kecewa iki kepentinganmu apa arahku? Kowe tau dadi mantanku. Kok kowe kecewa iki apa? Lah sak sir-sirku kan ngoten lho. Padahal cerita ketika saya itu bilang seperti itu. Ini bukan klarifikasi loh, gengsi aku kan klarifikasi. Nyapa klarifikasi kok aku duwe salah karo awakmu. Saya tidak merasa memiliki kesalahan apapun. Enggak merasa memiliki kesalahan apapun. Ceritanya itu sangat sederhana sebenarnya. Kula niku tas teko. Kula niku monggo Gus yen minggah kali adik Pak Jokowi ngoten. Monggo nyan minggah. Ning mboten klarifikasi tak baleni iki tolol-tolol iki. Karena sing garai ora rukun iki ya lambi-lambine cah komentar-komentar ora ngerti apa-apa iki lho. Kowe iki negara iki ngerti apa awakmu? Ora ngerti awakmu iki. Kuwi dieling-eling tenan. Ngrukune wong ngeten iki angel banget. Napa nate kula merintah?
ST korwil kono nyobloso kini, ST nyawur korwil kono nyobloso kini. Ning Rina maju ngene iki napa nate kula? No hadroh tatonen nyoblos ning Rina. Jibor nyalek iki lho. Tak padek tak lak ning kader apa piye? Satu-satunya caleg yang no money politik adalah jibor. Berarti duwe apa, Pak? Iya, Bro. Tapi apa tahu? Tak kampanye ne apa piye? Ora tahu, lingguh ning kene haram. Nyumbang apa jibor? Lagi maksud kula niku aja wong ya aja ngono kuwi. Ayo semua jamaah SD dimanapun berada, tenang, kondusif, wae ngaji-ngaji selawatan-selawatan, enggak usah kamu mudah dibentur-benturkan seperti itu, enggak usah. Gampang. Bene, wong aku iki lho ya nimbiwi. Aku mek mbune ning burime nek aku, Mas. Ngono lho, eh. Sangar tenan ya iso sumuk kalungan kulkas, eh. Aduh gumun deh. Lah iya malah enek wong ngongkon ngene kon kalungan tawang mangu karo Wonosobo. Jadi ngene lho, cah. Wong aku ki lho ya ora ngedol awakmu. Wong aku ki ya ora mewajibkan awakmu kon ning ndi. Kowe iki bebas. Bolak-balik tak omongi to. Kowe arep nyoblos 01 09 04 03 02 sak sirmu. Gitu toh? Aku kira tau mewajibkan panjenengan. Terus ngono kuwi. Lah kok baru kuwi ya bodoh pidato dewi. Ngerti apa ya. Jadi mau cotok ya ambek izin aku. Wong kula niku lho biasa karo wong-wong diabusi. Tapi nek ndek wingi mboten, nek niku mboten. Maksudnya kula nyeritane sing liya. Biasa kula. Awale wong ngelok-ngelokne kula, ngelok-ngelokne kula wis dielek-elek sampai elek. Turut Facebook ngono dielek-elek sampai elek. Butuh nggih golek duit ngono ya tekakne aku iki biasa. Aku yo meneng ae, Pak. Kula niku wis biasa ngono kuwi. Ning nek kasus-kasus ngeten iki jenengan kok melok ngomentari sing ora jelas, jenengan ora ngerti kaadaane. Lho kula niku mek dugi. Kula niku nek jam pertama ning Madiun to. Bar maghrib akhire entuk undangan ke Solo. Sampai mboten sengaja niku mobil Gus-Gus kula niku padahal nggih pun dikawal. Kula mboten ngertos kula tilem. Ke Madiun teko Solo niki kawalane wong iki saking bantere kawalan ku tak salib. Weng. Dadi Gus kula niku wis kawalan. Ijik kesalib kawalanku. Lah buruk lho, Pak. Ora krana buruk ngono le. Aku iki ngregani sing ngundang. Aku ngregani sing ngundang. Aku ngregani sing ngundang ki acarane yo sae pancen tak sakura apa jenenge istiqomah tahlilan setiap malam Rebo napa-napa niku. Terus akhirnya aku teko, akhirnya kula ninggal. Ya krono enek putrane guru-guru kula, kula kan yo ora iso omong, goblok dadak ta dhewe. Enek putrane guru nek kaya kowe kan enek gurumu apa ora panggah kemlelet. Sepeda, Pak, wong ngaji karo ora. Akhirnya nek putrane guru kula. Lah kula niki lekas omong, dadak wis ora iso omong, kendaan ukel, akhirnya nyapa kok kula muni ngono kuwi? Sing ali alasane sederhana, kula niku tas jagongan. Mas Gibran tas teko kae. Lho Gus, yen kok mboten kalih Gus Kausar. Mboten niku wae rombongane benten, kula ngaten. Eling-elingan untuk klarifikasi lho iki aku mek cerita karo jamaahku karo keluargaku. Nek kowe ra sering ngrungokne ra usah patenono HP-mu. Risih aku. Bocah gare ra rukun nek. Serane nek manfaate ning Indonesia gare ra rukun. Terus mari kuwi kula niku ditangleti Mas Gibran wonten niku. Mboten kali Gus Kausar, mboten. Gus e tasih teng hotel menawi napa perjalanan mriki. Kula niku wau dugi riyin, Mas. Oh, ngoten nggih, Gus. Oh, nggih. Gus Ida mantun iki temu ndi? Kula teng Ponorogo. Masyaallah, kula niku wau nggih teng Wonogiri. Lah, artine kula iki trenyo, Pak. Podo nome, podo kesele, uripe yo mondar mandir. Terus aku itu renyuh, mulakno yo tak hibur kuwi mang tenang, Pak Gibran. Iya ta, aku yo ngono. Sederhana ngono kuwi, wong aku mek jagungan biasa, gak aku yo ora ngurus, yo ora ngira, terus kuwi arep dingan. Terus aku nek kok salahne aku bingung. Nek kok salahne.
aku ki sebagai apamu ngono lho. Aku iki bingung aku, kecuali nek aku PNS. Berarti aku melakukan apa? Kok kono nih? Lah aku ki petugas apa? TKN yo duk. Tim kemenangan nasional kan aku duk to. Wis sak sirku, saiki aku arep sir salto ning arep istana iki lho. Aku bingung sampean kok salah nih. Terus kowe iki ngerti apa ngoten lho. Sing badhe kula aturaken dhateng panjenengan sedoyo. Sampean ora usah kenek digoreng-goreng ngono kuwi. Kowe ora kudu, aku bergerak apa kowe ora kudu, Pak. Nek babakan politik kok ngenut-ngenut aku wis ora kudu. Wis sing tenang, butuhe panjenengan hadir setiap malam Selasa, malam Jumat. Butuhmu ning kene ayem. Butuhe panjenengan ning kene ayem. Sopai presiden ini sing ngarit panggah ngarit. Sing ngingu sapi panggah ngingu sapi. Sing nukang panggah nukang, sing nguli panggah nguli. Terus nyapa kok lebokne ati, terus kowe bareng melok huru hara, melok maido. Sing kok maido kiai, kualat dadi sempak kowe. Suwantai tenang. Tenang padahal lho ning kene wis enek muka dimae, ada putranya Cak Imin, Pak Anies sudah pernah. Garwane Pak Ganjar sudah di. Garwane ning kene mek enek kegiatan ngono wis dunia persilatan geger. Waduh, ada aku kudu guyu. Masyaallah yo iki lho sing gare Indonesia ra maju. Titik-titik geger, titik-titik gelut. Jepang wis teko ngendi-ngendi wis gawe mobil wis gawe gledekane bane pedhot. Lah negara liya wis bodho gawe pesawat kowe gawe layangane uwer. Krana Pentium jongkok. Ngerti Pentium jongkok? Dikluke lho. Otak cumplung. Ngono lho. Dadi sing biasa sing tenang. Bahkan sesuk kok enek gencatan baru kuwi capres cawapres bodor ini ya kita sambut dengan baik diingi ke anake sinten Cak Imin putrane Cak Imin Gus Imin kali Pak Anies ya tak keimi kenapa kok kesini Bu Atiko gini mboten dugine wis dalu panggah tak sambut dengan baik lah karena saya yakin dari tiga calon itu adalah putra-putra terbaik bangsa Indonesia. Nggih apik kabeh niku Pak Anies sae, Gus Imin sae, Pak Prabowo sae, Mas Gibran sae, Pak Mahfud sae, Pak Ganjar sae. Sing rapi cangkemmu lho. Yo ora. Kesel lho Pak, beliau-beliau niku kesel hari-harinya Jakarta gini wis ngene-ngene-ngene. Aja didu bene. Beda pilihan ki biasa. Terus ngene baru pidato ngene. Halah wong pirang-pirang wong-wong kuwi. Wis baru kadang kok sing rada gaya dalil-dalil ngono wis ngetokne dalil-dalil ini wis gini. Idam wis kena ATM barang. Wah, lek kapan kowe ngerti saldo ku aku. Kok ngerimen banget kowe. Dah iya. Mah tak susu ibisan ya orang no maksudnya gini loh cah sing santai sing gayeng siapapun besok kesini Mr. Jerry lah nyapa harus bong-bong nuyuk raleh omong beh ngomong wah baru kuwi kok jamaah sing sisih kono beh kalau tiba era cocok Gus orang masalah tak kono no sak ini jamaahku aku tahu tak sembah nih kuwi nyoblos nomor ini toh tolong ora tau belas aku ya toh jibore lho tak jar nih jar ben rambruk dek nih dewi kenek puting beliung ambruk caleg ternlongso tau pak fukorok wal masakin ya jadi apa? Jadi maksudku gini lho ya mulakno ya Allah iki wulane Rejeb pak ayo jamaah ST seluruh dunia bahkan sampai internasional gak usah gagas. Nek cocokmu karo nomor piro sak sirmu, sing penting rukun. Aja kena didu.
Kowe engko nek didu saiki, sok mbek nek enek sing dadi ngahingi, sing ra dadi kuwi iso-iso dadi menterine. Bar amplok-amplokan kowe ngarit. Lho bener apa ora? Kowe saiki ontokan dadel karo Ibnu. Badal nomor piro, Ibnu nomor piro, Dendi nomor piro. Tukaran, sampai hadroh ranyang. Aku nomor ini, aku nomor ini, kowe ngene dong, kowe anjing nol. Ibnu yang ngono. Lho ini orang ini tak sadar nih sampean. Ibnu yang ngono, aku udah cocok kowe, ngene, gaplek kowe telo. Sekapai dionek nih. Akhirnya Gus Jalal barang, ini kan ya kadrun lagi. Gus Jalal barang dibrok bisa ninggalan. Ora terima war Gus Jalal wis. Dulure Gus ora apa-apa, brok ae. Dilah tarung. Dilalah sesuk sing dadi sing ditulis Gusti Allah ning Lauhil Mahfudz. Iki pancen, iki lho Pak. Kuwi iki aja ngoyo-ngoyo. Nyapa kowe mbelo mati-matian iki nyapa? Tak kei kabar aja omong sapa-sapa. Presidene sapa wis ditulis ning Lauhil Mahfudz. Mesti tulis ning kono. Lah nek kowe engko barno juwa to sani lho. Ketarane ra dadi dilalah gang pirang wulan dadi menterine amplok-amplok arep. Kowe benep kabeh. Aku mek mesakne kowe ngono lho. Nek aku mulakno, bukan berarti netral itu kok kita itu gimana-gimana. Sampeyan kudu cerdas ning kono. Ngoten lho nggih. Kecuali nak aku kampanye, Gus Ida mulai detik ini ketua TKN apa piye ngene, lha aku ora ngurus. Semangku diupas aku si wong-wong ngene penak. Lah ya omongan titik iso nggih huru-hara. Keren tenan. Kondang estira sepele. Oke, los piye. Kowe ora dihujat, sing dihujat kene kok. Dia tak tandang gini. Iya tak. Dipakan Gus Jalal kuya. Mulakno Pak, nek ulang rejep ngeten iki kula matur kali panjenengan nek ra kuat poso, ra kuat sedekah, minimal meneng lambene. Krana napa? Al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslim yang sempurna adalah seseorang yang muslim yang lain ini merasa aman akan lisannya dan tingkahnya. Uwangi piye cedhek kowe tentrem ngono lho Pak. Uwangi piye cedhek sampean kuwi mang ayem. Jangan tahu ora ngalami benjedhek bocah kuwi ngono. Halah iki kok mesti ngomong nek kae. Halah iki kok mesti ngomong nek kae. Akhire malah tambah sumpek. Tau ngalami no mboten? Lah, aja dadi wong sing ngono kuwi jenengan. Piye carane jenengan kuwi mang dadi wong ketika orang lain berada di samping panjenengan, orang itu tenang, hidupnya nyaman, dari lesan panjenengan tidak menyakiti dia, dari tindakan panjenengan tidak menyakiti dia. Nah iki sing paling penting. Iki muslim sing sempurna ing ngoten niku. Mulakno dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktsaru khotoya ibni Adam min lisanihi. Banyaknya kesalahan manusia itu karena lesannya. Krono omongane. Lah saiki ketambahan di era zaman no iki ketikane komentar paidune sok-sok ngerti sok-sok apa lah kuwi. Mila nek kula ditakoni Gus Idam dukung sapa, sedaya kula dukung niku sae. Adanya 6 calon mulai presiden sampai wakil presiden niku sae. Daripada panjenengan luwih apik niku. Kowe dadi lurah e ngoyo, Pak. Ngono. Kuwi nek Mas Jalal ya kelas RW lah. Lah, termasuk maksiat lisan niku nopo? Ibah, fitnah, mencaci maki. Akhire kok elek-elek. Sampeyan nek kegowo terus ngrungokne politik apa ngrungokne debat iki kowe malah kemeruh to kowe. Malah tanganmu gatel pengen ngetik to. Mulane nek pas ngene iki ndelok aku wae. Wis gendra gatel, pol-pole ndongakne amin, sehat selalu Gusku, Bosku. Wis mek ngono wae, wis ora usah kok delok. Ngoten lho nggih, wingku malah jenengan iki tambah sumpek. Ibu-ibu niki mumpung ulang rejep wis sesuk sapa sing cocok coblosen ngono lho. Wis kono-kono.
Coblosen bojomu dhewe ae. Sumpah palsu niku ya maksiat lisan. Omong kotor kuwi ya maksiat lisan. Ngoten lho. Dados mulakno dawuhipun Kanjeng Nabi Malik, salamatul insan fi hifdzil lisan. Slamete menungso kuwi nek wong kuwi mang iso njaga lisane. Ngoten lho. Aku sing ora trimo mek sitok kuwi. Aku kecewa. Kenapa Gus Idam kok mengatakan seperti itu di akhir? Nyapa kuwi kecewa iki? Kuwi kecewa ya, Cak? Kuwi kecewa ya. Aku muni ngono wi. Ya wis sesuk tak balenane nek. Ora. Maksudku ngene lho, ayo Cak. Iki lho aku pengin nyiptakne 2014 iki. 2000 piro iki? Sampai taune lali lho. Saking kesel awakku. Wes sibuk ngene iki lho, majelisan selawatan ngene-ngene iki lho. Kuwi nek ditelok tekuni tenanan, ngono-ngono iso gendeng tenan lho, Pak. Iki Pak Pur iki wis ketir-ketir lho, Pak. Gara-gara pilek iki. Kawitire akeh wong pedhot. Lah kuwi nek ra enek majelis sorsengon, nek ra enek majelis ngene iki ning surga palung, ra enek majelis ning dalan kae, terus piye solusine? Ngono lho, Pak. Ya ora? Dange, wes mulakno aku njaluk tulung, situasi tetap kondusif. Mulakno kula pilih tanggal 17 sampai tanggal 5 iki kan aku pilih ning Palestina to. Dunia sedang tidak baik-baik saja. Aku tak nonton kono, Pak. Iya toh. Aku ning kono, Pak, ning Palestina kono aku. Lah piye wong-wong kaya ngono ya huru hara. Apa tuh geger, sing biyen kae nyapa ora geger, sing biyen kae tak enteni kowe geger lho cacah iki. Ora geger-geger bener. Lah nggih. Paling kare aruh ya nek Bu Atikah tau rene. Putrane Cak Imin arep putrane Pak Anis rene aruh ya cacah kae. Seru wame ya tapi. Tapi apik ora? Tak kira nek akeh sing kecewa berno ranyang iki, Mang. Berno malah nambah malahan. Dah iya. Nek Gus Jalal iki lho, iki tim sukses iki dheke. Iki tim sukses, nek aku ora aku trimo dadi ya, Pak. Ae dhewe. Aku mah nyambut gawe iki lho, Pak. Idam snack iki lho, Pak. Iki idam snack iki ya enak tenan iki. Enek gambarku. Iki mah enek sing usul tapi, lha iki nek fotone Gus Idam kok nek digawe ning sampah piye ya? Apa sok digawe kartone ya? So fotomu digawe karton nae. Apa fotomu ya to, Mas? Saya kok ora payu. Alah guyon. Iki mah malah guyon gara-gara bahas politik. Pokoke jenengan uteke wis ora usah dibeki kuwi ya. Wis tenang. Tapi paham ya karo pengertian ku mang paham. Nah, iki penting wis tukunan munae enak. Tukunan endos di tester penak iki karo kletikan karo ngaji. Lho iki higienis, adae mulak apik koyo ngene iki. Steril iki. Yo ketarane mek kripik biasa. Tapi full barokah. Lho piye ben sing dudu didongani ning kene iki ya. Masamu. Iki ya pokoke targetku kudu iso ekspor. Luar negeri. Tugasmu keplok-keplok tok. Kok enek majelis ayeme koyo ngene ya tok. Sesuk kira-kira aku enek undangan ning dineh iki. Mbo cethuk sapa neh. Tenang, aku di belakang jenengan ngono. Tapi aku gah iku enek sing ngedit ning TikTok, go sidap klarifikasi. Klarifikasi nyapa? Gengsi aku. Nyapa klarifikasi barang. Koyo aku ngedu sapa ae. Ngono klarifikasi Bu Yekti. Witi ya nyalek mboten Bu Yekti. Aku kan wong nyalek-nyalek iki wis biasa to. Bu kanca kuwi kan akeh to. Sing gendirane abang enek, kuning enek, ijo enek. Pinggi yo sing pakmu. Bocah sing kira omong iki ning Rina ya sudah kok. Mam Selasa pang haji to iki. Udung ijo kuwi kon ngadeg sapa? Ya sangoni.
Sesok aku mulai Senin sesok iki penginku karo mlaku-mlaku ngono tapi aja ngadeg aku njaluk tulung ya. Aku iki pengen roh jamaah, jamaahe ST iki sepiro nek kowe ngadeg ning arepku aku ra roh. Aku njaluk tulung lingguh ya sesok. Jadi tak ubengi nek sermu midio karo lingguh aja ngadeg njaluk tulung. Ya. Karo tak tumbali, Pak. Tak dunganane kabeh. Kena ora kena virus tolol lho. Nah, kecuali kaya Baheko, iki polisi to. Lah iki semisal gesta temen kaya aku diingi bahaya. Gak oleh. Lah aku iki apa petugas apa? Didik-didik salah, mangan ning warung jak foto. Terus aku dina-dina iki nek ora rada sensitif. Wegel aku nek diomongi wong, Gus jaga kesehatane. Wegel. Krana nyapa sing ngomongi ngono kuwi kadang sing repoti. Foto wae. Ora ngono didik-didik mepet jadwale. Wis tak omongi ya, 2024 nek ra pengin tak seneni aja njok jadwal. Wis bek sampe 2020 bulan Maret. Ya, so Agustus tak tatakne neh. Paham? Paham tenan ora? Ulang Rejep kok jenggi tukaran ya. Pokoke rukun, Pak, rukun. Gak enek gunane. Kowe mbilo mati-matian ora enek gunane. Bene wis temanut Gusti Allah. Wis temanut. Nek dadi kader ya sak lumrahe. Sampeyan barang Mas dadi kader sak lumrahe Mas. Prasana menemen nyapa, gelem asam lambung. Umume ngono lho dadi kader. Wis to tenang, manut to penak-penak. Nggih. Ya.